Ditepungke Mas Yuda. Nggih. Paranggono ditepungke mboko siji. Wah. Ayo sampeyan kenalan komplit. Nggih. Nuwun pangapunten wiwit saking ingkang mepet Tangan kula paski mepet debok. ingkang mepet Ditepok. Nuwun pangapunten boten ngirangi Subasita lan Prapsila nderek pitepangan nggih Mbak nggih. Nggih, Mas Yuda. Paring asma Mbak sinten? Kula Ayu Saking Madiun. Biasanya sampean kok gak ngono to, Mas? Lah piye to? Nganggo lagu. Coba piye? Balik gawe lagu piye ta? Piye? Seni orang budaya. Oh nggih yo dimaafkan. Lali apa piye? Sing maksudmu piye ngono lho? Lho, nganggo lagu dadi awake dhewe iki wong seni, jare hidup dengan seni akan indah. Ya coba jajal. Oh dadi tahu situasi. Oh iki nek nggon wayangan kudu nganggo seni. Betul, Mas. Wah. Mbok Cobi Coba jajal apa sing paham? coba ditonyoni. Nggih. Contoni nggih. Oh nyene abah kabeh. Coba diperhatikan nggih. Nggih. Mas kendangnya, Mas. Nggih, yo kenae. Kendake kon apane? Idal. Alah. Iri. Ora. Piye? Iramane apa? Dangdut. Nggih, Dangdut pop rock. blues. Dangdut. Oh ya. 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 Yuk, mulai. Yang ini siapa namanya? Dek. Namaku Gile. Tia Ayu. Pancane ngepasno tempo tadi. Kuwi nek gak ngerti kok senenge party. Ya iramane rada dicepetne sithik tempone rada Yo no. Coba. Yang ini siapa namanya? kecepetan. Kecepetan asli yo kok kecontalan no. Ngene sak menit lepas. Kendane Mas. Ben bingung. Bisa lho. Bos. Kakak ora iso. Kamu sih ketuaan. Urang muni barang kowe lagi arep barang kowe. Ayo. Sawi. Yang ini namanya siapa Tik? Nama aku Loh, bener, Tia kan? Ayu Kusumaning Yasna. Mbak Ayu. Iya. Rumahnya di mana Dik? Medion anak Rumah Alah, saya. Pose ta. Mas, apa Sing itu? maksud iki ben kene. Apa dhewe iki wis ngerti pokoke gak ngerti ngono lho tak tua kok tak suwe raimu. Raimu. Kok tak lali ngono lho sampean. Ayo. Mbak Ayu rumahnya di mana? Rumah saya di kota Madiun. Oh. Apa kamu sekarang masih sekolah, Dek? Iya, aku hari ini masih kuliah. Kamu semester berapa sekarang? Aku masih semester 2. Oh, kowe jang. Empun. Sebelah Sebelah jajare. kok tak iki awan. Empun. Ya. Untuk yang ini Terus jajare. geser lagi. Namanya siapa? Yo. Aku Iya. namanya Dini Wahyu. Nek konci. Lah kok karo tekon apa gini? Dilakoke kok kondi. Kondi. Kamu Nah, asal dari mana? ngono lho. Asalku Iya. dari kota Nganjuk. Terima kasih. Terus lanjut geser. Ngerok yang ini siapa namanya? Dek, semangat. Ayo dia mesti kok kira. Lagi Jawa apa ora ya? Piye lah piye? Mbak, Coba rada banter coba. Banter bahasa mana? Yo. yang ini Siapa? Siapa? dalam Apa nih? Apa nih? halo Eh? dalam Piye ta kowe lho?
Nek takon mah. Ya kok tanggunganmu kok iso mbok pasrahne aku. Oh, balik nadane alon-alon karena bingung kita ya. Oh, nadane koyo Pak Wira bingung. Jenengan paring asma sinten, Dik? Ya. Oh, kita potensiune. Kita dokter pedas ya. Kupingnya loh, nenek komplek. Kamu namanya siapa, Dik? Nama saya? Ya. Saya? Ya? Saya? Kok saya bingung? Namanya siapa? Nama saya Gendari. Pakai nada. Oh iya. Ya sing takon yang aku nada no. Ayo Nada. Yang ini Ayo. siapa namanya, Dik? Nama saya Gak bisa. Gendari Agnes. Masih perawan atau sudah bersuami? Saya Ya. masih perawan. Seneng ngantuk. Kon kenalan kok malah golek kesempatan iki. Kan malah golek kesempatan lho iki. Iki kon kenalan kok malah golek kesempatan. Iki cukup berkenalan Kenalan. lain-lain nanti Oh, di luar pondok. di luar. Itu. Gak sido. Yang apa? Hei piye maksudnya iki lho? Enten bengkok Korea. Ayo. Geser. Ya. Yang sebelah Anda. Yo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Dekan tak uget-uget. Geser. Lah kok cendak Kok kok. si tak Kok dibedake yang tanganane? Alamate ndi? Terus keluargane sapa wae kok Cilik itu tak takoni reno-reno bingung. nyepalane. Geser sebelah kirinya, Dik. Yang itu siapa namanya? Asik. Nama saya Dita Intawati. Apakah benar kamu dari Banyuwangi? Iya. Teka ya. Ya cekak mau dibethek sih. Lah wis mbok becek ae. Yang geser Ya. Yo. cantik namanya siapa? Asik. Aku Mas Kampret. Namaku Suti. Kok nesu iki to? Kok nesu iki eh. Aja nesu. Aja nesu. Aja nesu lho Supri kene lho. Pri kene lho Pri. Hei, Suti Kampret. Oh, mek kok kampret. Sampeyan yo salah inget to ngene kok kampret iki lho. Alah ngapunten ya Mas. Nek model kene iki dudu kampret, Mbak. Soalnya mirip. Iki ngono mondol. Bener selindro loh. Pripun Mas Lemet? Kamu namanya siapa, Dik? Namaku Suci Ovita Dewi. Oke, besok aja kuyen model ngono ku. Enggak apa-apa. Kenapa kamu kabur? Piye to, so. Ora apa-apa to. Ora diceluk komplek kan engko karo Mas Bayu. Mas Bayu. Mas Bayu. Kan iso ngono. Sapa iki, Mas? Sesita. Mas Bayu jeduke. Ayo. Pun ya. Wes ya wes. Ndak trauma. Yo balik belok. Yo nyidam sari. Ora. Nyuwun dipun bawani nyidam sari. Sapa sing paling bawa? Aku nyuwun tulung karo Mbak Dita Intawati sik. Ya, Mbak Dita. Ayo. Bawani, Pak. Ora, nyidam sari. Ora. Menika kula katuraken para penonton ingkang lumantar live streaming, tuwene sing pareng lenggah dalu menika Mas Yuda. Nggih. Iya, Mbak, diaturke, Mbak. Kowe sing film e kowe. Jeduke. Ada enggak? Ngono. Neno. Yo. Wong nanda asmara. Nano
Mbak Dita niku Kyai Putri selirane panjenengan apa dudu kira-kira? Lah nek kula nggih nek kalih nggih apa to hae-hae iki lho. Wes tak Ora nek Mbak Dita iki ngopo kuwi kok? arep ngomong apa kowe iki lho wong ditakoni karo Mas Bayu kan wajib pun jawab to. yo engko tak mbok anu Ora. Nek ndelok Mbak Dita ingkang lencir kuning merah ati menika nggih. Satune nek kula nggih cocok utawi nggih sarujuk ngono. Cara roman njero taman ngoten panjenengan mlaku karo Mbak Dita terus nang tembangke apa nek panjenengan kyai loro ngono ning taman ngono kae. Lah nggih tetep lagune jumbuh kalian lagu punika. Pripun? Upama sliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari. Ya juga. Camet. Upama panjenengan dadi bojone Mbak Dita, kuwi roman ning taman mlaku wong loro digandeng tangannya terus sampeyan nembang apa? wah kicomania. Piye to Mania. kok iso kicomania iki lho? Sing piye lagune iki lho? Kicau nangnya. Langsung gagak to, Bos. Semangat. Nyun sewu Mas Bayu. Nggih. Menika tekan setting betanane jenengan apa saking mriki? Saking Iki mriki. saking pondok. Tapi Lah apa? Apa? tukang setting gen kula nika mboten enten lho sing kaosan. Niki nyangge jas. Nggih. Gen kula nika nek jas-jasan paling gak naib, nek gak ngono. Pancen yo ning pondok. Ayo iku kudu disesuai. Lah nggih, jumbuh ke sasana. Yo lanjut Kalita. Ano Oke, terus mriki Mas kirang kalih kerduse mriki. Allah. Oh ya lo pait ya. Nenoi Mbak Dita iki cara buah apa Mas Yuda? Mbak Dita menika umpami buah nggih paling boten menika nggih apel Malang. Wah, apel Malang. Gilap ijo pecah biak ngono iso kumut-kumut ngoten nggih. Nyegeri. Nyegeri. Nah, Nek ayu tengen kupas ayu iki. ayu Nggih. nek ayu menika nek saking pamawas kula kados buah semangka tanpa biji. Weh. Pecah biak ngono ke banyune sekotos. Mas Komet. Nggih, kelemet. Nek getari iki nek cara buah apa Mas? Niku mboten buah ta, Mas? Lah apa? Lah apa? Apem. Kok iso apem iki lho. Kok aboh men mlayune. Iki khusus buah. Buah wis enggak. Duren. Wah, duren. Duren ketinggalan jaba niku lincip-lincip ning asline jerut daginge loweti. Misalkan kula niki generasi Gen Z Mas Nggih, Bayu ha. bercinta dengan Mbak Dita Intawati. Nggih. Kula mesti ngomong ngoten, Mbak Pripun? Dita, Pripun Mas? kamu punya uang 2000 ya? Punya. Buat anu itu loh, markir hatiku ke hatimu. Wah. Ngono lho, Mas. Ini generasi muda. Mbak Dita, Pripun Mas? kamu punya rumah? Punya dong. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Ayo peri. Buat tapuk. Ayo. Mbak Dita, kamu punya rumah? Wes Iya, lho. tapi ya Mas, wes lho mau. Kita kok nek omah. Kupingnya ora krungu lagi lagi bagus. Pek bosak ya kono ya. Kamu punya leng? Apa tikus kuwi menungso kok ngeleng iki lho. Rumah Tak sama mungkin apa yang ngerayu. Ya pun monggo ayo. Kalau boleh tahu bapakmu penjual pendal ya? Ora Mas. Loh gak tau? Gak. Salah. Orang kita ini ya kita sendiri. kita sing tak betul kriting. Oh, duduk kita iki. Kita adalah apa? Yo lanjut Pak Dita. Yo. Besok kapan katekan Nenoi. jejer lan wong bagus. Lanjut. Kanurane. Yo. Umpama non aku
padha tanpa prau sasaran artinya kok Banyuwangi ing Jalatri nyidam sarina yuk monggo langgame nyuwun tulung Mbak Eka prihatin sih monggo ya Mbak diaturke monggo yuk tendarane bangga mena dijogeti gentenan Mas Yuda karo Mas Komen nggih monggo Mas Yuda riyen
jare wong budaya. Ngono jare wong irama. Lho, pancen dia budaya. Budaya Iki iki lho ganti. Iki jelas-jelas sabotase to, Mas. Kok iso sabotase? Mosok kene kuno ae lali. Coba. Nyatane aku ya penak lho. Ayo getari coba. Wah Contoh, iya, ya. wangi. Ngerti? Alas. Oh, jenggelangnya pas, iki itu hadiah 50. Iki suwun-suwun, atas suwun memang pas. Ayo, coba, ayo. Kayak wangi. Alah, kedisian. Aku kecepatan, Mas. Para ngenteni, baleni nek. Coba. Ya. Kayak coba sih, contohnya misalnya. Nggih, contone. Pas jenggelang ngumpul, ayo. Nggih. Ya kan? Ya, ini itu jatah 50 Mas Yuda. Suwun Mas, kalah kok banjir terus. Wis roro 50. Ya, Cak Omet dipaske, yo. Ya kan? Kayak Jalan. Oh, ya. Alah. Wis pas wis. Pas. Iki dite ya pas entek nggih. Kere. Lah ora mau-mau kok ya. Mau-maune nyapa? Ngapa pasne? Kudune mau-mau. Nggih. Niku peparing saking Makna Kulit. Pak kulit. Menika Mbahna Kulit Petung Rejo Kuntara Nabi ngersakaken pepeling tiket swarga kalian wohe ngaren. Oh iya, kagem ulta 100 tahun Pondok Gontor. Oh iya, matur sembah nuwun menika dipun paringi tali asih 100.000 rupiah. Nggih. Sadurunge kula ngaturaken tiket swarga, kula badhe ngaturaken selawat badar langkung rumiyin. Selawat badar. Heeh. Sapa ya? Kula nyuwun kalian Pak Diarto. Monggo. Yo. Menika kula kintunaken para kadang-kadang santri sedayanipun. Oh nggih. Ya Cak, diaturke selawat badar. Monggo Pak Gi. Kano yo Yen urip
Ing umber jagatipun nggih bakune kabeh padha kecekelik nggih merga ana dina iki swasana negara Ngastina iki lagi prihatin ki ndara kali kesit sing lagi lunga tanpa pamit oh ngono ya Mak yen kowe karo aku keladuk nggone seneng-seneng malah kurang prayoga kabeh kuwi sak madya wae sak cukupe nggih bakune ndonga muga-muga Raden Parikesit Dangkundur Yayung mergo arep diwisuda dadi ratu ya ayo ndang ngadep nyuwun ndak dadi dukane sinuwun monggo tak dereki Aglar Kang Samya Senggo Pindoro